Kaul sing pertama kanggo Nokwania sebab nalikaning waktu zaman semana Nokwania keserang lara sakit ora waras-waras ya. Jadi berobat ngalor wis mentok ngalore, ngidul wis mentok ngidule, ngulon wis mentok ngulone, ngetan wis mentok ngetane, angger Senokwania ora waras-waras. Jadi grentes ning jero ati Ibu Wania, Ibu Sayati, Nokwania gagea waras waluya jati temuneng waluya ya. Mengko lamun senok waras, mengko lamun rasulan garep ditanggapaken arak-arakan ya. Garep ditumpakaken ning manuk-manukan ketungtungan jare Ibu Sayati Senokwania bakal ana arak-arakan liwat nonton jaluk numpak. Ana arak-arakan liwat maning nonton jaluk numpak. Dan dia wis sekalian grentese Ibu Sayati ya wis nok mengko bae sekalian lamun senok rasulan garep ditanggapaken arak-arakan ana paribasane sekar kentar sekar kentir, yen kentar kagawaning angin, yen kentir kagawaning banyu, manusia ora diutang sing kuasa orang utangaken, budak lukar srengenge gumiwang kilen dedengane babar luar. Kangge ngormati keluarga besar Bapak Warti Ibu Sayati, kangge baris lanang sareng baris wadone diaturi dalane mutere sing masih ana ning dapur pada metu dikit. Pantes den sawang Bapak Warti wadongon lan lanang arisi Isme Nokwania sing ditembang karo somae gawe ngebung sing dadi lanang Bapak Wartin sing paling emang supinge kengembang Ibu Sayati sing paling emang sing dadi wadonok cuita pengantin rasul selendang pelangi harum mewangi nenda dengene ala nenda dene yen mlaku iring-iringan kan cara merias pengantin baru Bapak Wartim paling emang salam tangan karo Ibu Sayati kedi minangkane majikan sing paling emang sinten niki? Mimi Aril. Sareng Mimi Aril sing paling emang sayang dewe Mimi Aril, Mimi Aril, Mimi Aril. Eman sayang Mimi Aril, mangga selawase. Mimi Aril
dalan lanang Mimi Ari si pengantin Mimi Ari sing paling eman Mimi Ari manis menyesemi Mimi Ari sing paling sayang karo somai Mimi Ari gawe bunga sapa mi di lanang mama ya di pasing paling emang sukinge kembang mama kembang wijaya Mimi Inara sarang Mimi Amita sing ada di wadon Mimi Amita mantan majikan